kudu iso ngolah napas kowe Iya. Oh kok ngono kok lek muni mung angkat derajat. Sing ning ngangkat kuwi ndasku. Dudu awakku. Ha iya ning suaramu ki mau nek nganti ketrikel, wah penonton do ngrasani. Wah, Elisa iki S2 kok nyuwara rapik ayo. Oh iya bener-bener. Kudu Aku harus sering olahraga ya, Pak. Ora olahraga, mengatur napas sing pinter. Oh iya bener. Sama kalau jarang olahraga emang kayak gitu. Ambil napas, Iya. buang. Aku nek nyedot napas telat mesti blero, yakin wis to? Oh iya, dadine le nyebul kapane. Ditarik kapan, disebul kapan. Sakarepmu. Piye to mau ngandani? Nek arep swara tinggi iki nyerot napas. Nah, kuwi swara tinggi, Oh, iya. swara perut. Nek kepentut piye ne? Ora apa-apa ketutup swara gamelan. Ora apa-apa ya, Pak. Ayo kuwi wis dadi ciri khas sinden-sindene kok dadak gaya. Iya, sinden ki lek mulai ngono rak mergo gamelane seru. Tundrang titit.